Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ana abudu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ngaturaken pawartos lelayu ingkang kakintun saking Ngentak Kidul Bapak Haji Daldiri. Begini Bapak Haji Daldiri. Sampun sedo utawi sampun kapundhut wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika almarhumah Simbah Hajah Samsuhadi utawi Simbah Nyai Buinem Ngentak Kidul kaparingan yuswa 9 taun. Seda dinten Rebu Legi wanci jam 8 langkung gangsal welas menit dalu wonten ing dalem Dukita. Kasareaken dinten Kemis sakmangke siang wanci jam 11 utawi jam 2 siang wonten makam suci makam Sari Tunggal Ngentak Kidul. Lan atas nami sedaya ahli leluhur mbok bilih mboten wonten alangan satunggal punapa kula panjenengan sedaya kasuwun barokahipun ziyadah doa utawi layat awit saking sedanipun almarhumah Simbah Hajah Samsuhadi utawi Simbah Nyai Buinem. Lan ugi sedaya ahli waris nyuwun barokah nyolataken jenazahipun almarhumah.
Terus niki mangke bakda ngaji sareng-sareng nyolataken jenazahipun almarhumah. Wonten ngentak kidul iki niki ngisor Sutet. Lor Pasar. Lan atas nami sedaya ahli waris ngaturaken agunging panuwun. Jazakumullahu ahsanal jaza. Bakda bakda ngaji sareng-sareng nyolataken jenazah. Bismillahirrahmanirrahim. Waliman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bihi wa ana abihi wa ana bihi raghim. Nah, wa ana bihi za'im. Waliman lan keduwe wong jaa kang tumeka sapa wong bihi kelawan tumekane ae tegese bil inai kelawan gawa wadah min ngindi nafsihi saking ngarepe utawa ngarsane awak dhewe man. Muzhiron hale pertela lahu keduwe dheweke man qabla taftisi ing dalem sadurunge taftis, ing dalem sadurunge budhalan lunga. Keduwe utawa teka keduwe wadah apa himlu bangirin, gawan-gawan unta rupane minatoami saking panganan-panganan. Ujrotan hale dadi opah lahu keduwe dheweke man. Wa ana lan gawan-gawan utawa wa ana bihi kelawan gawan. Utawa wa ana utawi ingsun bihi kelawan gawan ae tegese bil hamli kelawan gawan iku zaimun, zaim nanggung, ae tegese kafilun nanggung utawa wong kang nanggung. Audi utawa uadi hale nekani menehi sapa ingsun hi ing gawan ilaihi maring man li annal ina akrana sak temene utawi wadah iku kana ana apa wadah ana iku minaz zahabi saking emas. Terus mburine apa? Wakot fahama wakot tahama ni wakot tahama hale temen-temen apa iki masrahke ni ing ingsun sapa al maliku sang ratu. Ini bolonge rada jembar mati. Oke. Iki sesuk lah jak pangan renget iki lho. Iso iki sesuk.
Mosok saiki bolong sesuk ora? Ora iso yo. Dipangan renget iki. Iki wadya bala utawa bala tentarane Nabi Yusuf. Nalika ngendheg kandha bali, akon kandha bali terutama wong-wong utawa warga masyarakat sing teka ning kono do njikuk sembako kuwi, terutama do njupuk sembako. Idokon bali arep digledah sebabe sang ratu kelangan wadah utawa kelangan cangkir karo kelangan takeran. Makane rak bola-bolane sang raja niku terus do ngendika ngene, kowe pokoke do bali rene sithik karena kita arep nggledah gawan-gawan sing dotok gawa kuwi sebabe sang raja kelangan cangkir karo kelangan takeran. Ya sapa wae digledah keduwe wong sing teka ning kraton njaluk bantuan sembako sapa wae. Mula waliman ja'abihi khimlu bangirin. Kanggo sapa wae sing teka ning gone sang ratu nggawa bantuan-bantuan sembako sing wis dadi wadahke kronjot tumpangke unta kuwi. Sebabe nenggon gawan-gawan sing neng njero kronjot iki engko isine werna-werna, makane kudu digledah mbok menawa cangkir sing digawe saka emas, takeran sing digawe saka emas kuwi katut neng kono. Lah kuwi iso dituduh maling nek kuwi engko. Iki kudu sebabe sang raja wis masrahke kita wadyabala sing ditugas nggledah. Iki rombongan KPK iki. Sing tukang nggledah iki rombongan KPK. Dia aja lunga sithik, wong iki masalahe rada gedhe perkarane. Cangkir saka emas, takeran saka emas lho. Lah yo nek cangkir kok saka emas iki yo bobote nek saiki ngono wis meh setengah kilo. Nek cangkir biyen ora kaya saiki cilik-cilik kuwi, wong biyen yo gedhe dhuwur-dhuwur, cangkire yo gedhe-gedhe kae. Sak coglok-coglok kae gek kamangka saka emas nek iki ora main-main. Gek kamangka ditambah takeran nggo kulino nakerke nek ngekeki bantuan kuwi ya saka emas. Dadi takerane cidukane ngono upamane ditotal ngono loro iki ya iso sekilo. Sekilo emas. Duit tok kok ya. Mula kabeh do mandhek kene sithik, pokoke digledah. Digledah. Lah kita ini KPK sing dipasrahi supaya nggoleki cangkir karo takeran kuwi. Kalu mongko padha ngucap sapa dheweke kabeh. Terutama keluargane Nabi Yusuf sing 10 kuwi terus do ngucap. Ngucape tallahi demi Allah.
Huruf sumpah niku ora ana telu, ana wawu, ana ba, ana ta. Iki dilalae ning nggon ayat nggunakake ta. Isa wallahi, isa billahi, isa tallahi. Lah iki nggunakake ta. Mula maknane tetep sumpah. Tallahi demi Allah. Kayak kamu kok huruf-huruf sumpah niku nek nang nggon nahwu sorof tugase ngejerke isim. Isim sing kepanjingan huruf sumpah dadi jer. Jer iki anu leleh dadi anu kayak ilang kabeh jer. Oh kae ajer kok yo. Iku salahku ngono kok diterangke. Tuwas yo ora paham. Jer niku nek harokat akhir dadi kasroh sing maune donge ndoma utawa fathah i'rabe jer dadi kasroh. Ora ana lafat huruf sumpah ya kuwi Allahu donga Allahu. Ning gandeng kepanjingan tak dadi tallahi. Kudu aiune cetha kok ya ming waton. Mane nyuwun ngapunten kadang nek melu tahlil nika Mbah Kaum sak ndonga. Li arwahi li huruf jer. Li arwahi jami'i ahli kubur wis jar kabeh mulai saka. Li arwahi jami'i ahli kubur minal muslimin muslimat min huruf jer meneh wal mukminina wal mukminat. Mim masarikil ardi ila maghribiha saka bumi wetan tekan bumi kulon. Bariha wa bahriya terus kasrah terus iki bariha wa bahriya. Saka daratane bumi ngantek tekan lautane bumi bariha wa bahriya. Wa khususon li arwahi abaina. Iki nek kene iki do geseh khususon aba wa ummahatana dadi dadi fathah-fathah salah kabeh iki semulane ngono. Kuwi engko tujuane ra kecekel karena nek fathah i'rabe mesti udujen. Dadi apa kedudukane dadi wacuk. Makane kudune ora khususon aba utawa ila arwahi aba wa ummahatana kudune aba ora aba wa ummahatina. Karena bapak kita, ibu kita, wa ajdadina, wa ajdadana. Pokoknya nek fathah salah, krungu do fathah wah repot. Repot. Nek Mbah Kaum sepuh ngono ora apa-apa. Sing penting atine mantel tujuane iki ngono wis ora apa-apa. Iki menganu kok istilahnya mengaudit sing nom-nom. Nek sing Mbah Kaum sepuh-sepuh ora apa-apa. Mbok salah kabeh kowe oleh. Oleh. Tetep kancinge donga dikekke tetep ana. Ning kan betapa wajib karo betapa pentingna to maca sing kudu nganggo kaidah nahwu sorof utawa kudu nganggo aturan grammar to, tata bahasa. Men pas, nek ora pas yo geseh makna sih. Nek geseh makna jenengan iso mbayangke maknane geseh wis ruwet sithik ya makna geseh. Nggih. Cuman nek Mbah Kaum sing sepuh iki piye-piye iki ora apa-apa. Oleh-oleh wae. Tur ora bakal ana sing nyendu. Tenan. Jamangah niku ora nek nyendu aman wong kae iki ya luwih goblok kok ya mbangane Mbah Kaum. Ora dong. Ora pate odong yo kae iki. Nek kadang nek wis paham kan iki acarane iki ya dongane rada fokus nang kuwi to liyane sing ora pati
terkait karo acara rasa disebutke ndak kesuwen le ndonga. Ki wae dongane ki wae ngono ya. Nek sing wis paham rak ngono. Ora ajeg kuwi wae. Iki urusane apa? Misalkan kaya nyolatke jenazah ya sudah fokusin ndongake jenazah kuwi. Iki urusane apa? Genduren ya sudah berdoa ngijab kabulke sedekahane kuwi. Iki urusane apa? Tahlilan. Nah ya engko istilahnya takobal wa usil kan ngono. Ya penting sih ngono iki sakjane penting. Kowe gadeng sing umum, sing akeh iki luwih akeh le ra ngerti mbangane sing do ngerti. Mula ya wis nganggo sing ra ngerti wae malah karuan lho. Aman malah. Nah aku nek ndonga tetep ndelok-ndelok jamangahe audiene sapa. Kira-kira kok nek jamangah karo audiene ora patek beres nggo bahasa Arab sing mereka ora tek ngerti. Terus kok rada dijlomprongke wae malah. Jlomprongke sisan. Aminah wis saiki aku ya ngono batinku ya. Iki Gusti Allah toh nari aku wis iki serius dongamu serius ae. Serius ae. Mula niki tallahi maknane demi Allah. Kalu padha ngucap sapa dulur-dulure Nabi Yusuf, ngucape tallahi demi Allah. Lakot ngalim tu yakti teman-teman ngerti sapa sira kabeh ya ahla Misra. He penduduk Mesir, he warga Mesir. Majina ora teka sapa kita, ora teka iku linufsidu utawa linufsida krana arep ngrusak sapa kita fil ardi ing dalem bumi. Tegese ardo Misra. Tegese bumi Mesir. Bimadorin nasi kelawan ngrugeke menungso. Wa makuna lan ora ana sapa kita, ora ana iku sarikina wong kang padha nyolong-nyolong. Iki terutama sing omong ngono kuwi keluargane Nabi Yusuf kuwi sing cacahe 10. Demi Allah Pak KPK. Ben jluntrunge cerita iki jenengan rada paham ngono lho maksude. Dadi niki demi Allah Pak KPK. Jenengan kabeh ya do paham, jenengan kabeh nggih do ngerti to. Kita teko ning kene iki arep napa? Ora duwe tujuan apa-apa. Kita teko ten mriki iki semata-mata mengarep ngajukan bantuan sembako. Sing saben-saben sak jatah bayar 10.000 kuwi. Bayar 10.000 terus iso njikuk sembako, iso njikuk sepak. Kita niate ora duwe niat apa-apa. Majikna linufsida fil ardi ora kok teko mriki arep ngrusak bumi. Arep nggawe rugine para menungsa. Apa meneh kok arep ngianati sang raja ngantek nyolong apa sing dadi kekayaane sang raja mboten. Dadi semata-mata kita niku teka mengarep ngejokke bantuan, ora arep ngrusak sing onten ten ngriki. Tur nyuwun ngapunten kita niku wong jujur-jujur, dede pencuri-pencuri. Wa makuna sarikina kita niku dudu pencuri-pencuri. Dadi nyuwun ngapunten bahasane jenengan kok rada setengah nuduh. Ora nuduh. Ning kewajiban netepi gawean sing sang raja ndhawuhi supaya kon ngendheg warga sing do teka kene
sing do ngejokke bantuan, sing nang jero unta ki wis do numpangke gawan-gawan kuwi. Didukke meneh, pokoke iki ana penggledahan, ora nuduh. Ming ana penggledahan mbok menawa cangkir saka emas karo takeran saka emas kuwi iki istilahnya katut. Iki bahasa tata kramane lho. Bahasa tata kramane ngono ki ora kok pokoke mandeg sapa ngerti kowe nyolong ora ngono kuwi nek kuwi rada kasar sapa ngerti kowe nyolong iki ora kowe kudu mandeg sih. Walah tenan iki Pak KPK kita semua ini orang baik-baik. Orang baik-baik senajan to kadang kala sok maido ning tetep baik. Ya gilok-gilok nek nggon masalah maido iki gilok-gilok ning tetep orang baik kok ya. Arep nek domongi rada ngeyel ning tetep baik. Kita ini orang baik. Ya wis nek sing kakung-kakung pokoke iki kelebu anak soleh. Sing putri salihah. Mboten tukang nyolong. Mboten tukang nyolong. Ya ming sebagian iku sok nyolong ati ya. Bagian sok nyolong ati. Dan iki kita baik, ya ora duwe tujuan napa-napa, ora arep ngrugekke para menungsa mboten. Bahkan kita niku sowan mriki nek didhawuhi apa-apa wae ming sendika. Sing penting oleh sembako. Iki nek zamane anu kok ya, zamane Nabi Yusuf. Zaman saiki ya angel nek dawuhi kok sendika. Nek dikeki iya ning nek dawuhi ora sendika. Angel. Kowe ngantek sing asah-asah kemis ki ming wong loro kok. Ngantek iki. Iki mesakake lho saya. Kula iki ya gumun. Sing ngaji kae semono kok manik wong loro ya. Sing asah-asah nek kemis esuk niku iki engko to. Iki engko delok ndak mung loro. Wah, ketoke le mulih do langsung klepat banter kae. Aku sak mesakake mbok ya tulung diwangi-wangi sing do rada selo-selo. Sing rada selo-selo nek kemis ki ewangana asah-asah. Sing rada selo-selo kuwi. Nah nika wani bengoke lah wong loro iki sing siji bojone nika sih. Maksud iki ya sing ora selak kesusu nyambut gawe ngono lho. Mosok akeh semene nyambut gawe kabeh. Tenan nyuwun tulung sing nek kemis esuk ngeten iki sing rada selong ngewangi asah-asah minimal ya wong 5 wong 6 lah. Minimal. Lah karo sing tugas nggodhog wedang bengi. Wong kakung-kakung kuwi ndulale angger muni Senin esuk, Selasa esuk, Rebo esuk nanti sok ijen. Ayo mesake nek ijen isih nyambi godhog wedang nata nggelari kloso niki kamangka saurunge biasane sok nyapu. Wah wis ijen ulate karo demite medeni iki kok. Wah lah ya sono kan. Mbok wiridane karo gemremenge apa kae ora tak krungu aku. Ning ora ngubenge tesbih. Ora ngubenge tesbih. Mula untuk Senin pagi
karo Selasa pagi karo Rebo pagi ngeten iki ya sing kira-kira awane ora kesusumbut gawe mbok ngewangi-wangi godhog wedang, ngewangi-wangi piket lah. Wong ora mung godhog wedang tok. Iki relawan nek niki rasa dadak dijadwal ora kudu kowe rasa relawan ki angger sing kira-kira kuat melek apa wis melek wis bar tahajud wong le do tindak niki tengah telu kok. Setengah telu esuk nih kok. Iki tengah telu iki engko jam 4 wis rampung. Tapi pite ngantuk toh mulih ra ngaji ra apa-apa wis. Wis ra ngaji ra apa-apa wong. Wong wis godhog wedang ta wis. Sing kuwi pendak Senin esuk, Selasa esuk, Rebo esuk. Ngewangi tugas godhog wedang Ronggelari kuwi. Lah ijen terus nek kamangka Mbah niku Mbah sapa tengulan iki? Mbah Jiman niku. Mbah Jiman wis awake cilik sepuh ijen. Mesakake waduh. Ben sesuk nek kuwi ijen menehno tak belehke pitik kok. Iku rampungan tugas saya madang ayo Mbah. Belehke pitik. Ya ora mateng ning ngene tak kira wis. Iki relawan lho rasa dadak di patah iki malam iki utawa anu iki kowe mboten usah pokoke relawan sing kira-kira iso melek karo selo ngeten iki mak celara tengah telu nika. Wis tak ngungak pondok ngewangi godhog wedang karo Gelari. Syukur ya celara ki ora awak tok nggawa apa-apa ngono. Lagi kon awak tok ora teko makon gawa apa. Cuma ming ketemune saya ora teko iki engko. Angel nek iki kok ya. Karo nek ibu-ibu sing kemis ngene iki engko esuk iki engko rampungan iki ewang-ewang ana sing rada selon. Mesakake sih ming wong loro. Wong loro ya awake lemu-lemu kae ning bekah-beku ya tetep ini. Ini mesakake. Kita ini ora arep nggawe rugi para menungso. Dan kita bukan pencuri, dadi nyuwun ngapunten iki Pak KPK. Kita niki wong sing baik-baik. Wa makuna sarikina. Kita bukan pencuri sama sekali. Jadi nek dituduh mboten gelem. KPK-ne ngendika ora arep nuduh ning ditugasi karo Sang Raja supaya kon gledah. Pokoke kabeh manut aturan mandeg. Yes. Duke gawane digledasike. Nek ora gelem mandeg nek terus tetep dituduh, nek ngeyel gawane jaluk mulih ra nggawa apa-apa. Gawane jaluk pokoke mulih ra nggawa apa-apa. Dadi digledah sik. Iki ora main-main lah piye cangkir saka emas ditambah takeran saka emas Pamoko upamane kuwi iki kedaden ngeten niku sing jenenge wong nyolong itu kan njikuk bandane wong liya kanthi laku dolim. Kanthi laku ora bener. Niku mengke dheke bakal kelangan filosofine simbah-simbah sing lemuni wong nemu bakal kelangan itu artine nemu ning le nemu itu nganggo laku sing ora bener, nganggo laku dolim. Kuwi kok ketemune bakal kelangan. Tur tikel 10. Nemu siji kelangan tikel 10. Gengko le kelangan werna-werna carane sebab sing drama Gusti Allah. Kadang ora ketara jenengan iki nemu 100.000 apa nemu 200.000 bakal kelangan tikel 10. Nek 200 ya kelangan
juta. Ora kok nang omah duwe duit bleger 2 juta terus ilang mboten. Kadang kala lek kelangan ngerti-ngerti mbuh kena apa-apa lara di rumah sakitke nang kono bayar 2 yuta. Ya iso. Utawa kadang kala kelangan mbuh piye ta piye sing anake kena masalah didenda dadi bayar 2 yuta. Iki sing nyekenari engko Gusti Allah. Di aja seneng sok madharon nasi gawe rugine para menungsa nek iso ki nguntungke menungsa. Karena Gusti Allah ngijoli tikel 10 ya. Iku jan penting tenan paham-paham ngeten iki. Seneng nulung, seneng ngekeki, memberi manfaat daripada mandoroti wong. Karena mandoroti wong ki bahaya banget. Niki sik terus ki sesuk muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah, pinaring anugrah sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.